Lalu gak ada kitab karangan Sayyid Muhammad tentang Anas apa Malik bin Anas. Malik bin Anas. Imam Malik itu wong alim lugu. Iku ana wong kepengin ngetokno Imam Malik ku kalah di depan umum. Akhirnya disewakno. Ini Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani atau Abi Yusuf, itu ahli usul fikih wong Abu Hanifah. Didikane Abu Hanifah. Sama tak ceritani cerita-cerita wong alim. Imam Malik itu wong lugu. Wong lugu itu pokoknya nak ora penting gak kersa ngendikan. Mane Imam Malik ku keramat mergo lugu. Mane sampean lugu ora tak anggap bodoh, tak anggapnya niru Imam Malik. Abu Hanifah ku didik muridnya luar biasa. Nak ana cah cerdas itu dibiayai. Di pondokno. Kowe boleh boyong nak wis iso ngalahno aku. Dadi Abu Hanifah ora ana ulama ikhlas kok Abu Hanifah. Dekne ku bangga nek dikalahno muridé. Iku dino debat. Nak muridé rong ngalahno, rong diboyong. Nak wis iso ngalahno dekne diboyong seneng deh. Ora ana wong ikhlas kok Abu Hanifah. Jadi dekne wong paling ikhlas ning bab. Dilawan muridé ku seneng. Mulane dekne bedino debat. Ya tahu debat dengan Imam Malik. Imam Malik juga kuat tidak debat dengan Abu Hanifah. Kuwaco cara berpikir Abu Hanifah itu kuwaco. Yo ora kacau ya, sama tak kei contoh. Misalnya iki tingkat, rungokno ya. Kowe ceblok iki kan wong wakeh. Mesti nak ono ceblok itu kan kena salah satu. Ini misalnya ada orang jatuh dari atas, mesti kena salah satu enggak? Kena. Nak sing ceblok gendut, berbobot piro? Gendut kene piro? 100 itu seloro ya. Gak, sak Hamdan iki seloro. Hamdani seloro. Hamdani ceblok di tengah-tengah gang. Pertanyaannya, Hamdani itu wajib lengser ke pinggirnya apa harus tetap di situ? Terus sampean enggak jawab aja, latihan ngalim ya. Harus pindah, pindah ya tetap kena orang lain atau tetap di situ? Pindah apa tetap di situ? Kalau tetap di situ karena beban berat tubuh, beban berat dosa barang ya mari abot itu. Iku kan, saya ingin ini, orang nahan berat 2 menit sama 5 menit efek di kesehatannya parah mana? Parah 5 menit. Oke, ora tau dadi wong alim, makane diwarahi ra. Lha itu ada di usul fikih, di lubul usul pertanyaannya. Ketika orang kena beban kamu 2 menit, kalau kamu tidak pindah kan menjadi 5 menit. Sebaiknya pindah apa enggak? Ya, kamu mau cari orang lah ya. Serepot, sama amatir-amatir. Pindah kan? Kalau pindah pertanyaannya, ketika kamu ceblok, itu kan tidak ikhtiar kamu. Sehingga kamu tidak kena dosa. Wong ngerti-ngerti, ceblok. Tapi kalau ke pindah itu ikhtiar kamu. Sesuatu yang anugerah ceblok ora ikhtiar itu kan relatif dimaklumi Allah, wong ora ikhtiar. Daripada kowe ikhtiar tuh nginjek arif misalnya ngelihat gitu. Apa itu? Artinya gini, nak sing mbok pindahi iku gak ikhlas. Kowe ya kena keteratapan dosa, wong iku wis ikhtiar. Nah, sing pertama kan gremeng ra gremeng wong takdir. Ayo, oke, milah pindah ta ora? Nak pertanyaannya seperti itu. Milah boten pindah. Lha iku debat. Abu Hanifah mbek Imam Malik. Terus wong ngamuk Imam Malik. Agama ora ngarah repot ngono. Ngono kok mbok bakas. Kok Bapak saking petri Abu Hanifah iku kayak aku ini loh, kayak aku mbek sampean. Aku ya rodok Hanafi, rodok tapi ora. Dibang rodok sarap atau rodok Hanafi. Kayak aku mulang kiai, Hamdani kan kiai, Kang Ali kan kiai. Apik mulang to ora? Cara aku apik ora pertama. Mergo perkarane wong kiai kok diulang kan terus kayak manuk ketulup kan gak ngregani. Kiai salim keceluk kiai akeh sing nyucup terus mantuk-mantuk ning ngarepku kan camah. Camah harga diri to, mosok dihormati wong jebule ning ngarepe Gus Bak terus koyo manuk ketulup kan wis akeh. Nah, di bab iku mulang ora pati apik mulang kiai, mergo meruntuhkan harga diri, ya harkat dan martabat. Nek cara bahasa DPR marwah. Tapi nek ora diulang kiai-kiai latihan ini, kula bener bakas kiai liya, kiai-kiai latihan ini. Kaya ngene ini kan latihan kabeh ini. Iku yo goblok tenan wong pancen. Wong pancen mondok, bener mondok. Ini santrine buyut-buyut kula kabeh ini. Ki milih ndi? Milih mulang to ora? Nak mulang dadekno kiai kaya manuk ketulem. Kiai-kiai ngene iki lho ora kiai liya, ora bakas kiai liya. Tapi nak ora diulang, ya bodoh tenan. Ki milih ndi? Nah, fikih itu selalu begitu. Mulane misalnya gini, contoh paling gampang. Sholat itu sing apik sof awal. Oke, kita sepakat. Tapi misalnya sak Mbah Mun, sak Mbah Sahal, sak Mbah Turaichan, sak Mbah Arwani sof awal. Sing khutbah pas murite. Iku ora kesemper wis apik. Wong kula nate di kanca jenenge Kang Kusnan niku khutbah. Kanca kula. Lalah Mbah Mun derek salat teng mriku. Lah sof awal. Bar loro yakin. Wong khotib ku ana munggahe barang. Mosok khotib amit bareng. Ayo pusing. Bareng bareng mudikne rodok dulur bar lara 3 dina akhirnya sowan Mbah Mun. Ampun balen malih, Kak. Nak Jumatan ampun teng mriku. Wong dekne rodok dulur. Semenjak peristiwa iku niku kanca kula. Kula mboten nate Jumatan kok ngarep. Terutama teng daerah sing wong ngerti nak kula wong alim. Tapi kan gak mungkin gawe hukum ini. Kesunatan sof-sof awal, kecuali wong alim, kesunatan go mburi. Kan ya mau wong akeh, fikih kok ngono iku fikih opo kan? Tapi kita nak gak ngono ya sakake. Kowe bayangno misalnya Kang Ali khutbah terus yang makmum aku. Nang ngarep ana sof awal ana. Lho, nak salat biasa kan gak ketok nak salat. Khutbah kan ngandani barang. Sing dikandani kiai ini. Khutbah ngono ngandani barang. Jajal kowe misalnya sing makmume misalnya Mbah Mun, wong wong alim-alim misalnya Mbah Arwani, Mbah Turaichan. Zaman akhir wakeh dunia wis rusak. Akeh zaman wong wis ora seneng ngaji, nak ngaji ra tenanan. Iki kiai-kiai sing roh kowe ngajine ra tenanan. Iki kan kiai-kiai sing roh goblokmu kok. Sekape ngomong apa jajal? Tapi kan kita orang mungkin ngarang fikih kesunatane kiai nak Jumatan kok. Guri ya mau wong akeh hukum apa? Nah, jadi, nah Abu Hanifah itu orang yang tertarik bakas ngono. Imam Malik gak seneng. Standar Imam Malik. Standar artinya ya wis wis semua bakas ngono niku. Abu Hanifah sempurna. Senam otak itu sempurna. Mana Hanafi wis paling rileks wis wis. Jadi Imam Syafi'i kan wis parah. Cara kula jemben ke Imam Syafi'i ku wis ribet tenan. Ribet. Mboten ribet ya, tak contohno kira Imam Syafi'i niki Ka'bah ya, tak contohno ngadeg. Ketok kan kula. Niki kan Ka'bah. Terus kula teng Multazam wis bar niat tawaf. Rungokno, awas kena keliru. Apa meneh salah tafsir kok tulis yo malah dosane. Wong ngaji rapati paham terus mbok tulis. Oh, bocah amatir-amatir. Iki Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf dari Imam Syafi'i piye? Jailan al-baita an yasari kan. Gak apal ta ora tak biro? Jailan al-baita, posisi Ka'bah harus di kiri. Wes kita tawaf kok kene kan, iki Hajar Aswad kok kene. Wes tau kaji kan? Kowe urung tau. Brono iki. Kang Ali tau kaji lagi. Tahun berapa? Hah? Tubuhi perang sendi. Kamu nawafi Ka'bah karena pas itu Ka'bah tidak sisi kiri. Sampai seangel itu. Paham ya? Ya tak terang ngadeg, awas amatir-amatir repot. Ya kan ini kan? Kan tawafan ini. Ya kan? Kan aturan sah kan harus jailan al-baita an yasiri, harus gini terus. Suatu saat aku eling utangku terus madhep rene. Ya kan? Nah, posisi seperti ini kan posisi yang untuk tawaf itu tidak sah. Karena tidak menjadikan Ka'bah di sisi kiri. Maka untuk mesti sah kamu harus begini, seret, begini lagi. Coba mundur, ora kalau gini kan otomatis. Ini kan mesti mundur ya, mundur. Nah, tapi normalnya wong bar ngene langsung rene kan. Nah, itu masalah cara mazhab Syafi'i karena ada 60 cm yang Ka'bah tidak di sisi kiri. Ayo milih Syafi'i tak Hanafi. Ayo jajal. Ayo Syafi'i tak Hanafi. Lah, pas intikal kowe paham, nek iku ono madzhab. Enak we. Jadi sampai sebegitunya Imam Syafi'i karena aturannya جاعلا البيت. Makanya Mu'in kan diterangno, nek kowe ngalami ngono kudu intikal agak balik. Ruwet. Masa mau gampang dadi ulama? Enak dadi wong bodoh, ketemu Pangeran. Piye kok tawafmu ngono? Lah, mboten nate ngertos. Ya wong. Wes mesti Pangeran mbek wong bodoh akeh maklume. Angel kandhanane, angel. Seruwet itu. Jadi Imam Syafi'i itu ulama paling konsisten. Terus beliau menyarankan jangan dekat-dekat Ka'bah karena takutnya nginjek sadarwan atau pondasi Ka'bah. Karena kalau sekali nginjek pondasi Ka'bah, kowe jenenge gak ngubengi Ka'bah, tapi idak-idak Ka'bah. Jenenge muteri Ka'bah ya semuanya kamu puteri. Lah, nek kowe ning dhuwur jenenge ngidek-ngidek. Kulo nak tawaf delok wong-wong bar donga langsung mlaku, "Gusti, jenengan sepurane sing ageng." Mungkin Imam Syafi'i marah, tapi Pangeran aku yakin apikan. Mulane kula sering donga, "Ya Allah, umat Kanjeng Nabi ini macam-macam, sing bodoh partai mayoritas. Mumpun niku jenengan sepuro mawon, ruwet." Kita bisa apa coba, kita sebagai ulama? Karena orang itu mesti spontan kan berbegini. Kira-kira spontannya orang kan langsung. Berarti ada sisi di mana tawafnya dia nggak memenuhi syarat karena tidak menjadikan البيت عن يسار جاعلا البيت. Tapi aku yakin, muga-muga Pangeran nyepuro. Wis ngono tok. Ora kok yakin rasa atau sah gak sih? Aku yakin Pangeran nyepuro. Engko enak tuh kita. Lah, anak kula kan kecelok wong alim, luwih ruwet. Cara Pangeran takok, "Lah, Mu'in mbok dakok dia?" Nak kowe kan enak, "Mu'in apa, Gusti?" Aduh, pojoke ora roh. Apa meneh nak kajimu adol tegal, adol sawah, tambah sah. Mosok kaji dramatis gak sah. Yo sak akhir iki yo kajine. Repot. Mane kula niku sering dikandani Mbah Mun. Wong iku wis ndongakno. Lan aku seneng model Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iku wis pikirane mbek umate ndongakno. Kok nak memenuhi syarat dan rukun wis ruwet. Tapi aku setuju Imam Syafi'i itu ilmu. Memang yang jenenge tawaf itu ya جاعلا البيت عن يساره. Ka'bah harus selalu di sisi kiri. Tapi masalahnya ada posisi di mana Ka'bah di depan kita. Itu kowe nak kepengin ikhtiyat iki, sing urung-urung kaji, sing wis kaji wis kadung ya wis. Wis ora usah nyesal wis. Kok tak golekno madzhab. Nak ra ono tak golek-golekno. Nak terpaksa ra ono tak rayokno Pangeran wis pokoke. Wong Pangeran apikan wae no. Donga aku ra mandi tak golekno habib ta wali sing mandi. Kulo sering ketemu habib-habib alim tak jaluk itu, tapi mboten kaki kula. Dongakno umat Nabi, koyo bahaya jenengan ya dongakno. Mergo nak umpama ibadah kok sesuai syarat dan rukun, tuntas gitu. Ora tuntas piye? Kadang wong saking senenge Ka'bah iku nyewekeli kiswah, padahal kiswahe minyakan. Apa itu hukum nganggo dam, seneng Ka'bah kok ora oleh. Kula nate ngandani, "Pak, nak tawaf men parek-parek Ka'bah." Lha pundi tawaf kok ora oleh parek Ka'bah? Piye malah? Ribet tok. Nyekel wangi, aduh ribet. Ora oleh nyekel. Wong ora oleh nyekel Ka'bah iku kiai opo? Aduh. Ribet, ribet, ribet. Mun bahas karep-karepmu. Ribet, ribet. Ya sampean kan eling kan aturan itu apa? جاعلا البيت عن يساره. Orang itu menjadikan bait sisi kiri. Tapi biasanya ketika di multazam kan berdoa. Tapi aku terus mulane awas kena mbok tulis ning WA terus cara Gus Baha ngono iku rasa. Sing muni ngono iku sapa? Cara iku nuruti madhab. Garis dengan aturan جاعلا البيت عن يساره kan itu masalah. Masalah cara madhab. Tapi ini insya Allah cara Allah muga-muga ora masalah. Aja muni ora masalah, ra ngukumi Allah. Muga-muga jenenge donga. Apa meneh nak pas donga ngene, "Ya Allah, terimalah haji saya." Malaikat sing akhirnya kebingungan. Ditompo iku salah prosedur. Ora ditompo donga ning nggon mustajab, piye jajal? Ayo jajal. Cara kowe dadi malaikat, ayo. Ayo milih ndi? Ayo, milih ndi? Ditompo iku nyalahi prosedur, ditolak dekne donga ning nggon mustajab. Milih ndi dadi malah? Kowe milih ndi? Oh, cara Jawa kabeh. Ya niki badhe niki ngaji mau libur, Kang. Kula ape uzlah ngurusi kowe terus ruwet. Mboten jen adat kula, pokoke nek Rejeb niku libur. Mengke Rejeb ruwah poso kula libur, mengke Sawal diumumno, mengke ngantosi pengumumane Kang Ali. Ini maklar-maklar niki mengke sing umum. Mboten napa-napa maklar saya. Bahasa Arabe maklar fuduli, apa? Jadi bae ana mustari. Lah wong ra bae ra mustari apa? Fuduli. Wa bai'ul fuduli la yasihhu. Bai' fuduli ora sah ya. Tapi ada ngono, Kang, biasa kan. Itu bagus. Gak i'timad be amal bagus. Ben i'timad ambek fadhole Allah Subhanahu wa taala. Ya rumahno tenan. Dadi ngaji ku mbek wong alim. Nah, contoh wong alim ya menuso, tapi relatif jujur karena bacanya banyak. Sehingga referensinya, saya tuh baca Hanafi itu banyak sih. Said Muhammad itu mazhabnya Maliki, tapi beliau sering cerita mazhab Hanafi. Karena itu satu-satunya cara untuk mentausiah, meluaskan pandangan. Dan itu menguntungkan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi. Karena cara Abu Hanifah, ngono iku ora apa-apa. Ngono ya kecelok muter Ka'bah, mau sakmono wae. Pokoke digawe gampang wis. Kok ribet to? Yang penting ora ijak-ijak Ka'bah menek-menek wis, penting muter. Wis digawe gampang. Iya, pokoknya ngono. Aku ngaku madzhab Imam Syafi'i terus. Imam Syafi'i lho, kowe nek iso niat cara madzhab Syafi'i tak kei dhuwit. Kudu barengno takyin ya. Barengno niate salat iku apa, fardu ta orane kudu dijelasno. Aja sedurunge A, mergo sedarane niat iku kudu sek muqtaronan, kudu sause A, kudu bar sedurunge ro. Ya qasdul fardiyah kudu iso ta ora? Mulane akeh wong was-was Syafi'i kan gara-gara itu. Akhirnya sampai disoal mbek wong tasawuf. Iku niat eling Pangeran ta eling niat? Lho, nate ditakoki wong tasawuf ngono, ya rada kurang ajar wong iku. Bareng tak terangno fikih ngono. Lalu kalau sholat itu, Pak Bah, wong intelek-intelek itu ingat Allah apa ingat niat? Kan Allahu Akbar. Cara mazhab Syafi'i kon eling apa? Lho, nak kowe eling salat kan enggak, cara mazhab Syafi'i di Allahu Akbar itu kamu harus menentukan duhurnya iya, asarnya iya, statusnya sholat. Nah, kita kan usolli fardhu zuhri itu kan baru sebelumnya yang dikatakan niat kan harus mulai A itu. Iso ta lagi praktekno? Gak iso. Paling was-was nyampaini wong iku. Allahu Akbar gak jauh. Ribet. Mana kula nanti ditegur tiang. Ini kisah nyata. Pak Bak. Waduh. Ono apa itu? Gus Dur presiden. Jadi di sini ono aliran tertentu atau mazhab tertentu. Iku wong NU nak ujian ra lulus. Mergo takoki. Bagaimana niat duhur? Mbak wong NU dijawab usolli fardhu zuhri arb gak sah. Dicorek, di niat ada di hati. Bareng Gus Dur kuwasa. Ini jare wong iku, tapi muga-muga bodoni wong iku. Bareng Gus Dur kuwasa. Apa niat sholat duhur? Kono jawab niat ada di hati. Di sing bener usolli fardhu. Sing ceritane kanca kula, pegawai Kemenag. Gimana, Pak Ba? Agama kok jadi begini? Warga sing ngetes iku mangkel, tau dites gak lulus sih. Suatu saat dia jabat. Pertanyaan itu diulang. Ayo kita jawab. Bagaimana niat duhur? Ya jawab. Tapi kalau mereka jawab, niat ada di hati. Nah, sebetulnya kita sebagai wong alim, kita loh, aku tok kowe lah sak wong alim kabeh. Kita sebagai wong alim kan yo ngerti. Wa yusannu at-talaffudzu bin niyyah. Tapi nak niat tetep fil qalbi. Akhirnya Pak sing pegawai Kemenag tak omong. Mulane nak ngaji mbek wong alim, masih cara NU jenenge niat yo fil qalbi. Usolli jadi talaffudz bin niyyah. Tapi kita kan, kita lah melok goblok. Usolli fardhu dhuhur ini atau niat dhuhur aja ya ora. Niat itu tetep fil qalbi. Lah, nglafadzno jenenge wa yusannu talaffudz bin niyyah. Berarti pas muni أصلي iku niat apa talaffudz binniat? Talaffudz binniat. Ya, tapi sing ngalim detail itu sapa zaman akhir? Mungkin Romi cek tak kandani. Tapi yang penting secara politik mau. Bagaimana niatnya sholat duhur? أصلي فرض الظهر dipeng. Yang benar niat ada. Ya. Suatu saat sing sitok kuwasa. Bagaimana sholat duhur? Niat ada di hati. Peng. Sing bener. أصلي فرض. Ya Allah, Indonesia, Indonesia ono-ono. Ngono hukum rubah-rubah lho. Terus yang ngono, gimana hukumnya kunut? Jawab ya. Sunnah. Ana sitoke, hukumnya piye? Ya karek sing kuasa sapa kok. Repot. Pun kula terusno. Mun kula terus. معرفة سبب النزول. Utawi iki bab nerangno ngerteni asbabun nuzul. Betul, kok militer ya. Kurang-kurang menit 27. Nah, cara kowe jawabnya kan 30 menit ini gak apa? 27. Detail tahqiq. Mergo urusan jam. Jajal takoki hukum. معرفة سبب النزول, هذه معرفة سبب النزول. السبب te sabab wae sabab ما perkara نزل kang tumurun apa القرآن Qur'an لأجله krana are sebab. Ana sing maca نزل kang den turunno apa القرآن Qur'an لأجله krana are sebab. Pokoknya kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Quran syukur-syukur maknane iku anut Quran. Nggih. Maksudnya nak manut Quran ngeten nggih, sampean maca نزل dirujukno Allah nggih angsal, نزل nggih angsal. Mergo Quran itu ada tiga istilah yang resmi ada di Quran ya. إنا أنزلناه في ليلة القدر berarti أنزل. Ada istilah تنزيل, وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Berarti yang pakai tsulasi mujarrad juga dipakai Allah, وبالحق نزل. Ya, apa? Wa qur'a seperti apa? Seperti apa? وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Sebagian disebut no ونزلناه تنزيلا. Jadi pernah tiga pakai istilah. Tsulasi mujarrad نزل dipakai, أنزل dipakai, تنزيل. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning bahasane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to وبالحق أنزلنا. Nah, أنزلنا masdare apa? Masdare apa? إنزال. Mosok masdar ngono mikir, oh, iya. Tapi nak diomongno إنزال kan saru. Nah, yang mulane Kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantara no. Mergo ya repot, jadi ini repot. Tunggale kok ngene. Kulo niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali-kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta? Goblok. Padahal ku bener. Ya يستفتونك ya قل الله يفتيكم في الكلالة. Ayo jajal maknani. الله ta Allah يفتي ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok atau alim? Oh, goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah, Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, قل الله يفتيكم في الكلالة. Coba أفتى يفتي إفتاء. Lan aku akhirnya melok goblok ya daripada resiko. Lo dereng nate muni Allah memberi fatwa begini, urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Jadi daripada darani goblok. Nah, goblok tenan rapopo, Kang. Kan wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ini kalau zaman ngaji teng Sarang, iku Mbah Mun guru-guru, ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku ونزل قوله تعالى. Kadang diwaca ونزل قوله. Kok tiga-tiganya dipakai. Nama وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran nah أنزل iku جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى سماء الدنيا. Nak تنزيل iku cicilan sangka سماء الدنيا diturunno sesuai حسب الوقائع, sesuai kejadi. Nah, sing sesuai kejadian ini jenenge diarani سبب النزول. Paham ya? Mulane angger سبب النزول iku mestine تنزيل. Napa? Sakjane iku ya sing bener iku malam تنزيل القرآن. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam إنزال القرآن. Mergo kok Lauh Mahfud إلى سماء. Ya, tapi daripada salah paham ya apa? Ya نزول القرآن. Mulane Kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah no, malam. Sajane lugat resminya ya tiga tadi, napa? أنزل، نزل، نزل. Ya nak تنزيل yo karuan kathah lah. Misalnya sing terkenal ning surat apa ya? Syu'ara ya. وإنه لتنزيل. Pokoknya surat iku lah. وإنه لتنزيل. Gak sing وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين. Ya kan وإنه لتنزيل. Ya ning Waqiah ya napa? لا يمسه إلا المطهرون تنزيل رب العالمين. Nah, mulane dawuhe Mbah Mun kula jek eling. Dawuhe Mbah Mun niku kan cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora roh. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran لا يمسه إلا المطهرون Quran sing ning Loh Mahfud. Quran yang di Loh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka. Mereka sing ahli ijtihad ya maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau jek eling dawuhe Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan, cara berpikir ora ngono. لا يمسه إلا المطهرون iku pancen Quran sing Lauh Mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak تنزيل, wis diturunno ke kita. Mergo تنزيل itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfud itu jenenge ora kitab تنزيل tapi في كتاب مكنون. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfud itu istilah resmine في كتاب مكنون iku bener لا يمسه إلا المطهرون. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo تنزيل من رب العالمين. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka di turunannya juga harus suci. Paham ya? Kira kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak be nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis تنزيل من رب العالمين. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh, itu Quran yang di Lauh Mahfud. Ya Quran sing Lauh Mahfud itu istilah في كتاب مكنون. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, dinut. Nah, sing ora alim ya ya cukup disenengi tapi ora usah di bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin iku dosa. Tapi dukung wong bodoh fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Jadi Quran sing di Lauh Mahfud istilahnya apa? في كتاب مكنون. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status لا يمسه إلا المطهرون. Iku sing Lauh Mahfud. Terus yang sudah turun di kita jenenge تنزيل. Rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfud ada aturan لا يمسه إلا المطهرون, maka yang di bumi pun ada aturan لا يمسه إلا المطهرون. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Pokoknya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum ini ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, wis ora usah dimasdarno. Ya, anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? هو ما نزل القرآن apa نزل القرآن؟ هو ما نزل.